Dut, Python. Apa? Tak kanani yo. Apa? Mana-mana cok buka sahur. Biasa buka sahur kelak wong lanang kok wong wedok blakraan buka sahur kulo lapo. Aku gabut nih, gabut. Allah nok meneh iki gabut. Wong padha ngresula kabeh ndut mosok jam 1 bengi kono buka sahur kulo kok nemen-nemen. Lah kok semi sembarang gak oleh ngaji gak oleh, buka sahur gak oleh, he? Lho, ya apa ngaji lek benet ya gak apa-apa. Buka sahur iku jam 3 iku lho bukan. Bareng buka sahur pahalane gede. Ya gede kono kok ora melok poso. Ya jare aku ki belajar lebih baik gak oleh sama larang terus, he? Lah kok sing ngamuk iku lho melok aku ah. Umi apa iku? Nglarang aku ngaji, nglarang aku. Ya umi temenan. Iya lek ora umi abal-abal, Oh, kok anak ora katen kayak beras-beras ngunang. Aku tuku dhewe. Awas kono menjauh-jauh nang. Ora njaluk, ora kali ya. Ya kon kali ya. Kali ya dhisik. Kali bisa kan. Tenang ya. Nek gak usah nglarang. Sedih. Kok umi nganu lek iku, umi stres. Iso nih aku gak oleh ngaji, gak oleh sahur, nggo gak sahur.